Lah ya ngono kuwi. Pacitan rang dung dung. Lah. Jajal. Tak ini ketrang tok. Tak ini. Lah bangun iki. Soalnya iki Bangun iki. jajal jaget Coba hadap sini Pak Jumbo, coba hadap Piye, sini. piye. Nah, coba dikit aja ya kasih gerakan ya. Kok sik kathokmu ketok lho kathokmu. Ben Iki ademe. SMP siji pake sudu. Kudu. Kudu kan. Kudu. Dalang kok tulisane kene iki SMP Negeri 1 Pakis. Jan. Sekarang nek katok training itu kan anget ya. Anget. Nek kok zaman SMP sing iso tekan saiki yo. Angan ndek anake. Dadi ning kan ndek anake dinggo. Oh iya. Oh, dalang kondang mbok tuku sing apik ngono lho. Ki lho, Adidas lho. Ora adibas kuwi adibas. Saiki ganti. Nek nol kok renang Aku- ya abang. Tenan, Mbak Yumu wis nganti omong, "Pak, ngati-ati mengko ana tatin, piye kecok dawen ngono lho." Apa? Nggo klambi yo kudu ganti, nggo Oh, iya. blangkon yo ganti, nggo katok yo ganti ora nggo kuwi tak duneke muni SMP siji pakis ngono. Lah iya kuwi klambine alhamdulillah wis wangi. Oh, biasane. Kembang-kembang lho maksudnya. Wingi kae nganggo ijo, ikete ijo, klambine ijo, nggon kene sabuke ya ijo mah kolontrong. Heeh, lontong jero kowe satene ya. Ora lah, aku sing tuku. Aku lontong dituku kowe pangan pancal. Emoh aku yo lontonge pahit. Ayo joget cakil madhep rene. Piye? Kan Elisa kan joget Oh, iya. cakil kok. Ya. Pacitan. Pacitan. Lho, Serwi. Oh iya. nek kene Apa ya? Api. cakil ki ngono kuwi. Oh ngono kita. Nek sing buang-buang ngene piye? Wet. Ah, Ha, ngono ki piye? ayo ki jikuk lemah. Nek jupuk piye? Tik wet tawurke kowe, ta? Nek jupuk ngene sasake. Ngene. Ayo, heeh. Oh. Tapi ya nggak pati cakil sih. Kalau aku beli di itu ya, di pedagang-pedagang tuh nggak kayak yang wayang cakil. Ada satu lagi yang gini-gini. Apa? Apa ya? Angkrek. Aku sing cocok kowe. Iso pas awake ngene-ngene. Iya. Nyuwun pangapunten. Hah? Apa iki arep ngomong apa? Aku njaluk ngapura karo Gusti Allah. Lah Kenapa? ngapa? Iki bintang tamu loro kok ngrasani aku kok ora ono sing apik-apik sak piti-pita. Oh, berarti malam hari ini dengan dalang Ki Jumbo yang ganteng sekali. Alah. Yang kumisnya tipis seperti Anoman. Ana kumis yo Anoman, ra ana kumis yo Anoman. Lah yo apike Cen kuwi kok cocok. Ayo San. Panas Janjine. Piye. Janjine kepiye? Janjine kepiye? Jaga esuk. Jamet